Ngerti, Pak. Ning kono meneng. Wis lulus urung. Rahayu ngrembak. Mah. Kurang apa aku iki dadi wong priya. Kurang apa anggonku iki tresno. Neng nyatane sliramu larani ati, ati gelo ra bisa ditambani. Ika ya yemi ayo pati iki ora bisa takon depe yen to baru sliramu jejer. Apa dheweke wes milia dadi bojoku apa bojone bola bali agawe laraning tresno yo tresno sliramu ra bisa njaga. Bola bali, coba we larane ati.
suwe ra dicakno ya. Blas, Pak. Liki mung gawe tok. Ora ya, Pak. Sik dhewe tok kae ya, las.